Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narpati ngawangga lan Pandhawa tur kadange lan yayah tunggil ibu suwita mring Sri Kurupati ing Astina kinarya gulagul manggala golonganing preng Bratayuda ing adegen Senopati Paman Harya kados pundi nggih anak Prabu Paman wiwit bidhal saking negari Ngastina menika kula sampun jubriya tuwuh tandha pitaken raosing manah kula. Yayi Prabu Duryudana menggalehaken panandhanging para kawula ingkang nampi ganjaran sesakit tular tumular. Ngantos wonten ingkang boten saged dipun sadani ngantos dumugi tiwas. Paman Sengkuni nggadahi pemanggih menawi sesakit menika pandamelipun para Pandhawa. Paman, menapa panjenenganipun Paman Sengkuni sampun nyemerapi piyambak menawi lelampahan menika damelanipun para Pandhawa? Nggih, Man. Ampun nganti klira-kleru lho. Ampun nggadahi penyokro bawa pendakwa kali tiyang sanes nek dereng cetha buktine. Nggih. Anak Prabu Ngawangga lan kabeh anak-anakku Kurawa. Menapa to sababipun kula nggadahi panyokro bawa kaliyan Pandhawa? Wiwit alit mila Pandhawa Kurawa menika tansah crah congkrah. Jalaran kula mestani crah congkrah wonten madyaning kula warga sing tuwa ora iso ngajar karo sing enom. Lho kok ngaten? Sababipun nyatanipun sami-sami trah Sang Wiyasa padha-padha putune Begawan Abiyasa kok ora rukun. Sing mboten saged momong niku rak sing tuwa. Lho cetane rak ngoten niku. Dados mban cindhe mban siladan sing diwelek ngelmu mung para Pandhawa. Kurawa blas ra entuk apa-apa. Lah mila wontenipun sesakit menika kula nggadahi panyokra bawa pendamelipun para Pandhawa. Badhe dumadosing perang ageng Bratayuda Jaya Pinangun. Boten sisah kangelan ning Pandhawa nyebar wisa, nyebar sesakit wonten negari Ngastina supados para kawula Ngastina menika telas tumpes tapis tanpa sesa. Rasah kangelan ngene peperangan gedhe. Patene nganggo cara alus menika pendamelipun Pandhawa menapa malih dipun sengkuyung kaliyan eyangipun piyambak Begawan Abiyasa. Man, panjenengan pun ngendika kados ngaten lho. Sak ngertos kula nek Kanjeng Eyang Begawan Wiyasa menika mboten badhe nindakaken ingkang kados panjenengan ngendikake kala wau.
Nggih lho, Mas. Ampun ngembe daging paras. Ampun glandang carangking pucuk. Sampeyan wani ngrasani kali Kanjeng yang bekal priyasa kualat sampeyan. Ayah. Kualat iki nggone ngendi? Pun to nggih. Perintahipun sinupun Prabu Duryudana merintahaken kula panjenengan sedaya sak Kurawa supados nanting kaliyan para Pandhawa. Pandhawa saged ngicari sesakit ingkang wonten negari Ngastina niki napa boten? Ngaten kemawon, nek boten saged ngrampungi malah Pandhawa dirampungi pisan. Oh, ngaten. Inggih. Nek mboten ngaten badhe kados endi malih? Nggih sampun. Menika saking Paman Sengkuni lho. Namung nadyan ta kula menika mboten sak pemanggih tegesipun kula menika dipun perintah kaliyan ratu namung sendika dawuh. Dursasana piye? Nggih, pun ngestakaken dawuh. Semanten ugi kula Paman. Nadyan kula nggih mekaten. Menawi sampun samatos dayanipun, monggo bidal luluran sak pinanggihipun para Pandhawa pun tanting saged ngicali sesakit ingkang wonten negari Ngastina menika menapa boten? Terus rumbar
sumingep nampek nigek jaga kang wareg wah jlamprong wonten timbalan iki ngadhewu Kakang Mas piye dawuh pangandikane kakek biasa nalika kuwi diutus karo Kakang Bar suwan marang pertapan Sabtarga nyuwara wedekake bab perkara ananing lelara kang tular tumular nganti ndadekake girising para kawruh asih negara Kamarta. Ning pareng ngunjuk atur Kang Mas ya piye istunipun Kanjeng Hyang paring dawuh menawi sakit menika pacoben saking Gusti ingkang akarya jagat nyobi dumateng sedaya kawulanipun nyobi dumateng sedaya umatipun sinten ingkang kiyat nampeni cobi menika sarta sinten ingkang kiyat nampeni kawontenan ingkang gegirisi menika dipun tampi kanthi rilaning panggalih tembinipun badhe nampi nugroho agung peparingipun Gusti. Wah mengkono kawula nuwun inggih boten sisah dipun penggalihaken ing tembinipun tartamtu sesakit menika badhe murca saking keparinging Gusti ing akarya jagat. Ya wis yen pancen kono rada semeleh rasane atiku yen kakek biasa wis paring dawuh kang kaya mengkono ayo dina iki ditutukake anggone sesanja anggone tilik lawan para kawula tasih panandhange pangersulane sambate para kawula sak bisa-bisa ayo ditulung saka negara Kamarta iso mitulungi apa bae kawula nuwun inggih menawi dadi makaten monggo kula dherekaken Kang Latmara Tyana Rajuna Thank you.
Latmara Sangarjuna esmu kamanungsani rasawangnya gendra memanis liringe dikamantyan Jadi Janaka iki kawula nuninggi Kanjeng Kaka Prabu kula ingkang rayeng Madukara bekti kula katur sinuwun. Yo, Petruk, bektimu tak tampa. Ndara Sengkuni. Bekti kula katur. Ya, bektimu tak tampa. Ndara Bambang Swatama bekti kula katur. Ya. Bektimu tak tampa. Sinuwun ngawanggi Prabu Karni bekti kula katur. Wong jeneng kok dibasake. Ya. Bektimu tak tampa. Waduh. Ndara Sengkuni sederek tunggil mergi kali kula. Lambimu. Iki cangkemmu ki aja belawanan. Kok dengarani sederek tunggil mergi lho. Iya, Truk. Tunggil mergi tenan karo aku. Ora. Kok nalari ngono. Lah, aku duwe cerita dhewe karo Ndara Sengkuni, Gong. Kowe menengo ya, Gong. Aja mbok tutuke. Tutukna, Gong. Tutukna, Gong. Ditane rak ngene, aku ki sore-sore dolan. Dolan terus aku ki mampir jajan nang warung. Ana cah wedok ayu menak. Hitung punya hitung. Urung antek rampung aku digeruduk wong pirang-pirang ora. Ditangkep sire. Sire aku arep ditangkep mbok menawa ngono. Lah terus, Gong, wis ya kok tekan kono wae. Wis ora. Lah delala sing ngropi aku ora ana sing manut. Lho, Pak Bagong. Nggih, enten apa? Oh, nggih mpun nek sampeyan. Lah ngapa kok ngropi aku? Sing magjak omongan niku gadahane Ndara Sengkuni ngono kuwi. Cah wedok mau. Heeh. Aku yo ngerti dane wisan. Nek kuwi titihane Sengkuni aku mudeng. Lah bareng ngerti nek kuwi sengkarane Ndara Sengkuni dak kowe piye? Ayo terus. Labimu. Lah witekno kepiyane kuwi. Mula tak arani sederek tunggil mergi rak kuwi. Oh, wong ora urus. Lah mulane kuwi wonge ayu. Ayu, Truk. Tenan ayu tenan ning budhek. Wah. Ora apa-apa. Ayo wis. Kena nggo kletik-kletik. Rupamu. Wonten wigatos menapa dene Kakang Prabu. Kepareng angrawi wonten tlatah negari Ngamarta. Janaka persajan bae. Ngestina ana pagebluk mayangkara akeh lara kang tular-tumular. Malah akeh kang padha tiwas.
kabar sing tak tampa iki penggawening para Pandhawa. Janaka. Upamane yen to kowe kuwi gawe lelakon kang kaya mengkono kuwi nyebar lelara. Pamrihmu apa? Ora coba. Pamrihmu apa? Lah iki sro. Ngaten nggih. Mboten kok nama kula niki nyaru-nyaru wuwus. Kathah yang sakit niku mboten mengestina tok. Ngamarta nggih enten Darawati Mandura kabeh domyak lelara niku. Lah kok malah sampeyan dumuk kalih pepundhen kula para Pandhawa nu nalare pripun? Wong edan mundur. Kowe ngertimu apa? Ora nyikir kono. Aku ora butuh karo kowe. Wis saiki para punakawan wis semingkir. Walah, sederek tunggil mergi menah. Lah. Ngono kok. Man, wis malah tak warak-warake. Tak lebokke ning YouTube. Ngapa? Ya kuwi mau sejarah kuwi mau. Duh Kakang Prabu. Sampun anggadhahi panyakra ingkang kados mekaten boten paja-paja raos manah menawi para Pandhawa damel Sukerta. Damel sakiting para kawula negari Ngastina ngengeti menika taksih kadang kula pribadi ngayane kok ora tembung manis. Sing pigati ayo Pandhawa saga apa ora? Ngilangi Sukerta lelarane wong Ngastina. Timbang ngilangi lelarane wong Ngastina mbok larane dhewe negara Ngamarta dilangi. Wong kene ya bingung. Wong bingung ketemu karo wong susah. Jan. Kepiye kaya ngene iki? Nyuwun pangapunten, monggo kula dherekaken sareng-sareng. Nenuwun dumateng purbaning Gusti sampun nglepataken sinten kemawon. Janaka. Yen pancen kowe ora gelem miradati lan kowe ora gelem ngusadani larane para kawula Ngastina, aja takon dosa. Dina iki batak wiwiti Bratayuda. Kaya yasine pijaja bang ngawingo-wingo. Netra kocak ngondarandir. Kakang Prabu menawi kepareng jengandika mekaten monggo. Kula dherekaken boten-botenipun menawi kula badhe swara. Swatama lengketen Janaka iki.
Marat Kartoso. Ayo. Wong Kurawa aja maju cek maju bareng. Wah. Iblis anak bang. Sini pijojo tang mawingo-wingo netra kocak ngondarandir utanane rombranang pindha kembang ora waribang toblas peranaan Pandhawa kemewat kaya wong ngregem jimat separat Janaka ana paran aja ngendhalke bocah wingi sore nyata-nyata yen to pancen kuwi jagoning dewa ayo ana kridane kakangku ngawangga yen to pancen karepmu mengkono Kakang Prabu maju para ngarsa legane ati ora kelakoni leng nyawamu dilajat apa kowe
Yo, ayo. Padha adu landheping siuning Bathara. Ayo, sakar pelan-pelan aturan gandengan. Yo. Yo, Iye, ate pun wahon. Yo, ampun. Sumupangi wangaruna katinetrane Okarapo sataning kukila ring kanikara saketor ring kidunganing kum dalah ngaglah ana tengahing dedalan Werkudara iya pancen mengkono Kakang Dursasana arep apa delangap ucapmu bengok turu dalan kaya wong ora waras arep apa wah diriak taker warek ayo iso miradati Sukertane wong Widina sing nandhang lara apa ora iki mung saka pakartemu penggawemu para golek menang ning ora nganggo cara kasatriyan kowe nyebar lara tular tumular ning tlatah negara Widina apa ora melek mripatmu lajan to negara Ngamarta ya mengkono wis mbah ora hidup aku njaluk warase para kawula ing Ngastina nek pancen kowe mung bakal golek bilahe golek jalaran ayo sakarepmu tak ladeni timbang Bratayuda sesuwe tak cicil dina iki sakarepmu dadi kelakon ketandangan kowe
kene Sigrarya Senan jujuk dahyang durna kabeh para Kurawa mundura tandangane dhewe para Pandhawa tatkala narepa Kresna kan pulo sanyakra ring Resi para Jawi suka kang kekawe ing rata ter tumiyango ingkang sarotama tan warta magawe ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita kriwikan dadi grojogan guyon dadi tangisan lakon kaya mengkene iki entuk-entukane dumulor kena kidul Pandhawa Kurawa padha peperangan iki mengko yen to Prabu Kresna kuwi ngetok dikira aku kowe wangi-wangan banjinding banjiradan sebab sing padha perang iki perang kadang perang sedulur ora kepenak rasane ngatiku
Kakang Badraya aja kaget, aku sing teko Kakang.